Jadi kita nang kora to. Ora sik. Di, Mas Randy. Dewe kowe sing nanggap jeneng keputusan kok iki. Sak gelem dhewe. Kene wis ngosan e. Jebulane tego celenge musuhe Randy Demit. Heeh. Lek dadi ora tenanan Ren. Aku wis wer-weran e aku e. Heeh. Mergo apa, Go? Mergo Randy le ngendangi ra umum. Neng iki siap ora? Iso kemis-kemis ping telu aku e. Heeh. Gek Jumat, Setu, Jumat. Wes jam 12. Yo, pamitan, Pak. Yo. Dan njih makatanu gegojekan dalam sejogetan saking kadang-kadang sekarang Mbak Indonesia, senenggon kalian kadang-kadang beramokadi, berayat monol kadang dati. Ing bobilan ilo sakatan marasuan karir lepatan dalam kekirangan estu ngulonyumun lom krisis samudro pangaksani. Pinangi malih benjang dalung, wonten drujukan salaman Magelang. Sugeng ngamriksani itu mungkin yang paripurna ning pasugatan. Monggo Mas Najih, Mas Irul. Nggih, matur suwun, matur suwun. Mangkat nawon ngatur pasugatan seni Pramukadi pimpinan Mak Endang